Assalamualaikum. Kali ini kita akan mengantar bayi Nyonya Anissa dan mamanya ke Jalan Semangka. Jalan Semangka. Oh iya, Jalan Semangka, Talang Suko ya. Yuk kita ikuti perjalanannya. Terus Ampun Bu jalannya. sudah sampai wes sampai tujuannya. Oke. Dasar berikutnya. Taman kok numpak lek wis tak majoknya. Kayak mantan anyar tuh, gawe sewek. Lakune alon-alon. Apa ya montor iki ya kon anu dhewe kali ya. Mundur titik. Lagi. Berarti tetanggain Mbak Eva ya sampean ya, Mbak? Sing tadi nulung sampean. Kan perempatan taman kene daleme. Iki nganan ya, Mbak? Iki kan daleme Mbak nganu sing pojokan. Ah, iki lho, aluminium iki lho. Sapa? Mbak Eka, yo. Lan mangga lah ning kene iki. Ini wis. Dek kene berarti kan? Lah ya, sik wingi malih. Baik, kita sudah sampai ke rumah Nyonya Nisa di jalan apa? Mangga, ya. Rumahnya berada di jan pas di tanggane Mbak Nancy. Eling apa sama Mbak Nancy? Kok mbek sampean ketermai? Iki lah nggak salah. Assalamualaikum, jan pas nih burine Mbak Nancy. Pundi kamarin nduk? Niki. Aman bubuk ndek isor. Gak kerengkelan lek tangi, Bu. Kerengkelan lek tangi. Iya, toko isor saaken ini. Salah ning isor kabeh ya. Sama tambahin Mbak ya kok bate ya. Salah dhuwur arek ndek isor ya. Ditambahin bate cek ndang mundak bobote. Engko lek kurang anget pengaruh ning berat badane soalé. Lah, mangkane niku. Mosok ora dilemek apa-apa, ono karpete kok tapi. Heeh, saaken ae. Mari bayi lek ngene ya. Rasaku kok kengkelan. Kan senep-senep ya apa? Jahitane teng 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 teng. Lo dibeli. Dia ini lo bayangan ya. Lah ngene ku. Iya wis, lek ngono. Wis ya, Mbak. Wis selamat ya. Kapunten nggih. Wis selamat ya, Mas ya. Wis ya, Nduk ya, Mbak Mama ya. Nanti Mbak dimandikan nenek ya. Nenek Uti apa? Monggo, monggo. Assalamualaikum. Monggo. Nggih, niki bandine. Ya Allah. Dimong bae paling ini anaknya Mbak Nancy yang melahirkan bulan apa saiki bulan Februari tahun kemarin ya. Ponakan mudanya. Lah nggih. Kuning arek drenani duae. Nggih. Dereng siram. Ya Allah, wis sakmene. Jangan lupa imunisasi, Bos Andu ikut lo ya. Campak. Ah, betul.
Dadah, sampun pun santen. Monggo, Assalamualaikum. Lah kok sego desa rek iki. Kayak piro wis? Baik, kita sudah selesai mengantar Nyonya Nisa dengan selamat, sehat ibu dan bayi. Saya akhiri vlog saya di sini karena sudah sore ya, waktunya berbuka puasa juga. Saya akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.